atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki anemi wasepuh kita ngormati miyos nabi panutan Nabi Muhammad nabi kang pungkasan ingkang marnata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngetoi dosa di timur matahari mulai percaya bangun berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita seluruh pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudah yang terang, asal tahu dari pengiran. ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal jauh dari pangeran. Ayo pro konco ngawaruono rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kasiji biso sira kelawan ngaji Pindho ning lakoni salat kaping 3 dibayar zakat ping 4 puasa wulan Ramadan ping 5 kaji lamun kosong. ning alon-alon yen yupe ning kulon-kulon omah ayune mas yo ora kamiyo rupake wong omah digawe sawah jor kapiye oleh-oleh banyoni durung-durung yanduk yo digawe susah jor kapiye oleh ngakoni. Mas yo kulon yo kali tengah-tengah ono uwote
wetan kematian doyo kulon kemati ditimbang-timbang podo-podo apote diputung-putung sapa bisa amatreake yen kalian ati rasane bingung sapa bisa amareake wes suwe mas ora jajamu jamu pisan godhong kuniran wes suwe ora ketemu pisan dadi pikiran jamu pisan godhonge telo wes suwe ora ketemu pisan mong gawe gelo gunung-gunung ya mas digawe sawah jur kepiye oleh-oleh banyoni durung-durung wis digawe susah jur kepiye oleh lakoni papat limo enam pitu wolu songo hatiku lagi nandang brontong sapa bisa anggolake tombo